Buku sing tumakulun menenging tiasa ngapake kawangku sakung jajan nanging sanget angin Sakesti kaneka putra kang anjok saking yati oh ya yo Kusuma Putra yo Prayitna para prajurit sing ati-ati nggih gendhong lan uga ana Dik Tiro sing ati-ati. Ho ho ho. Sadaya piranti dadang hukum yo Mas Ron ayo Mas Tirno lho iki ya Endera dong dalos kumiter ingkang kacicer sedaya piranti dadang hukum yo dek ayo li ho ha he ha ho ha he ha ho ha he ha ho yuk ha Ndlomo tenan bocah iki, Ger. Sing alon sarta sing alem, Ger. Oh, priya bagus katon aleman Kusuma Putra. Wis dalah man we. Yuk, hop. Wah, ho. He. Ho ho. Ha. Ho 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 ho. Hop. Nah. Woi. Jebul kaya mangken olah kabri gelaning dening para satriya Mas. Woi. Gendon. Alon le sing sareh nggir. Bocah bagus. Ho, hey, ho. Ayo. Hop. Ho ha ho ha ho ha. Ya. Wah, hea. Aus. Pilih. Bacotke sijine meneh iki sapa, Ger? Aku durung tepang bocah iki, Woi, alon bae. Ayo lengger jidan. Oh, buat.
sesarengan kalian Tuli Jidan. Woi, us. Oton balungku merasa kaku kabeh man. Woi, dan jala. Rowe ora kaya manggene. Tur. Apa tara? Woi. Hosa, hosa, hosa. Woi, nah, alon bae. Ah. Ayo Rotiro. Oh. Montore ra tau dipanasi ro. Boyok, boyok. Lo. Boyok, lara incok, lara. Incok. Ayo. Ayo, sik. Asam urate kumat lho. Asam urate. Tunjuk. Salah. Contoh. Ha. Ha, he. Hei. Ayo. Oh, alon-alon sik aku. Iki tak kandhani to. Lek budal nyinden budal jarani tak kon jamu. Aku rak wis kandha. Asam urate kumat, Lun. Tuk. Andani kok. Aja mempeng-mempeng. Sik. Kram sikile. Aku rak wis kandha.
sang saksi tresnaku kang suci. Ho, hey, ho, ha, hey, hey, ho, hey, hey. Ha-ho. Hey, hey. Ho-ha. Ha-hey. Ye, ho-ha. Ha-hey. Boro-boro. Boro-boro. Hey, hey. Hosa. Ha-hey. Hosa. Ha-hey. Ye, oh ah, hey, oh ah, hey, oh ah, hey, ah, oh ah. Katuran pinarak Pak Sumar KD 2000. Mau man harya sakuni yen apa kene gendul. Kene man oh lege turanggane padha peperangan le man kowe. Peperangan yo ger. Yen kaya mangkono kudane ayo padha timisah ger dur. Dalaman ayo man lolong man ewang kewan oh sarwi las oh ho ha ayo le bos yo tumandang anggap perang saksi ngolodrok sang raksasa sarwi lumpapa hanya nyedap sang kakehan sang samula nirmujibat sang lumangsa mangsa reka kasulaya. Ijo kunut aja kaya sakono yen Hei, iya lagi. oh wak here oh kaya ngapa katri gelang wulan uga katiasan wanggone gladen jejoget sanghe Hei, iya. Aku njaluk mangan nih Pak aku njaluk makan ini ya
raden mangiling saka desa Batang Saren Gunung Bolo Kanton Asri tak sawang kaya Taman Sari akeh wong padha kumbar rasa tuwa muda ngobrol asmara ngobrol janji-janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anak putu Oreo, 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 ayo. Nah, hop. Oh, ha, ha, he, ho, ha, ha, he. Oh, kasih tepuk tangan yang meriah tentunya buat Mas Ciro Kusuma Putra. Mas Ciro Kusuma Putra, alon wae lo, alon. Alon Mas Tiro. Piyo.
Ayo. Oh ha. Oh he. Oh ha. Ayo. Hop. Oh. Hop. Jos. Ha he. Allah, ayo. Siji. Aja rebutan siji. Wong urung tandang gawe kok wis njaluk sawer iki lho iki. Tepuk tangannya aku semua putra. Gila. Miki iki lho, Don. Don. Enak Pak iso apa iki? Moh mik to. Pak Tris. Lah iso omong. Piye? Bahasa isyarat. Iya. Orane ngono ki kok panggo ber-beran tak aku dhisik. Minggir sik ngene. Bu, love you. Terima kasih ya Allah. Dalam kancane no. Loh, iki emang kancaku to? Udu. Engko dhisik, engko panjak, engko enek dhewe. Heeh. Ora diwai ora Engko sik. Pripun Mas Kiron? Rotiro. Dalam Tak omongi. pripun? Lek main letet-letetan ya pinter aku. Pripun Pak Tris? Terus, ini wis ngantuk. Sampean ngantuk Wis ngantuk. Yo mulai. Mulai. Sik to. Ayo mulai. Ngene Pak Tris, Piye? memang jare bose iki mang sak lagu joget gek engko sawer. Ngono. Oh. Nyapa London iki pakai lek ngene-ngene iki, Don. Ora dijak kok ngene-ngene iki lho. Kowe iki ape nyapa? Apa bosaku? Bosa nih. Anu love you. Maksudnya love you. Ndang ya, Jal. Ari ngono. Ono ndang. Kok yo dadak gayang. Jajal. Gejala bus. Piye lek omong sing apik? Love you. Heeh. Yo ngono kuwi. Anu bibire arep cucu. Love you ngono. You. Anu YouTuber jenengan Zoom niki cocote tegar nggih. Ayo ndang. Ayo to, ngadep arep. Kok ditanggap kok delok wong akeh isin iki lho. Ha. Love you. Aku ora joget wegah. Wegah. Joget apa nak pakai joget. Wis auto joget aku. Berarti
Telu ya. Telu. Biru telu. Joget tak sabono. Telu berarti. Lah ya biru telu kan pas to siji loro telu. Aku Urung ngono. Urung wis to iki mang bensinnya dhewe. Iki menyambut gene. Ayo Mas atraksi. Bos sing ning kene lho. Kok ku nek kono. Iki sapa? Sik. Isin karo mbokku. Atraksi sik. Kuliah isin aku. Sama mbokku. Ora. Ayo joget sik. Lah yo iki mbok. Tepuk tangan buat Mas Gendon. Ya. Ayo. Ora apa-apa bele bapakmu joget. Yo. Lah ya ngono. Oh iya. Oh ya. Lah dalah. Tepuk tangannya mana? PSHT. PSHT sapa tara maksudnya? Lah. Yo, atraksine. Yo. Atraksi Don. Hei, sik Mas. Sik. Wah kok karo wong tuwek kok maneni ngono. Disunat neh kapok. Ora lho, ngene lho, maksudnya iki mang ibuke karo iki mang bestine to. Iki gendon tak kei pira ngono lho maksudnya iki. Oh, nae ning kene ngedap ning. Lah muni ngene, ora sate kae ngono wae. Oh. Piye? Rasa dikai. Delok ento. Iki tase jerone miliaran iki. Salto dhisik. Mas Gendon dereng salto nggih. Urung. Ayo, salto sik. Ganteng niki nggih. Niki bensin anu kok. Ora ini kok bakal yang ganteng. Ya bene kok. Ayo atraksi sik. Ayo Mas, atraksine Mas. Tepuk tangan ben semangat. Yo. Waso. Awa. Keling. Wong. Dron. Rene. Kowe iki adu-adu kan mbok. Ora pate joget kok lek saweran kene. Sikno. Apa? Sik. Don, kabeh iki bersyukur lho Don dikeki pira iki bersyukur. Kok koyo anu melu mekar ngono aja iki. Lah dalah. Kelamene mati piye iki, Bos? Yo.
Thank